Shalom, sedherek-sedherek ingkang kinasihan dening Gusti Yesus. Sugeng pepanggihan wonten ing lubering berkah. Pantungo kula mugi sedherek-sedherek sedaya tansah pinaringan berkah ingkang lumeber dalah kasantosan saha karahayon. Amin. Pangandikanipun Gusti wekdal menika kita pendhetaken saking kitab Yeremia 3:3 ayatipun ayat 11 mekaten pangandikanipun Gusti. Pangandikane Sang Yehuwah mengkene, lah bakal tumeka ing mangsane anggon ingsun bakal nuhoni prasetya kang sun paringake marang tedhak turune Israel lan Yehuda. Para sedherek ingkang kinasihan, tetembungan janji adalah hutang asring kita pireng ing gesang padintenan. Tetembungan menika ngemutaken kita bilih saben janji menika kedah dipun jangkepi. Janji ingkang boten dipun jangkepi sinebat ngapusi utawi cidra. Tumindak ngapusi menika ngrisak pasrawungan. Kejawi menika tumindak ngapusi ingkang sampun dados padatan ugi badhe ngrisak watakipun tiyang. Janji adalah hutang nandhesaken bilih menawi setunggaling tiyang ingkang janji menika nembe ngampil utawi nyambut dhateng tiyang ingkang dipun janjeni. Kados dene pranatan limrah, bilih sambutan menika kedah dipun wangsulaken, mekaten ugi tumraping janji ingkang sampun kalairaken. Ing kitab suci kathah ayat ingkang ngendikaaken bab janji utawi prasetyanipun Gusti dhateng para umat. Salah satunggalipun ing kitab Yeremia 3:3 ayat 11 wau. Ing ngriku kapratelaken bilih ing titi wancinipun mangke Gusti Allah badhe nuhoni prasetyanipun. Minangka Allah ingkang adil, panjenenganipun boten badhe mbrenjani janji. Bab ingkang perlu dipun lampahi dening para kagunganipun inggih menika tememen lan sumanggem anggenipun rumanti jangkepipun janji. Sikap ingkang tememen lan sumanggem minangka perangan ingkang beken lan saklebeting para umat rumanti jangkepipun prasetyanipun Gusti. Kanthi sikap menika umat badhe sangsaya kekah gesangipun. Sumangga sami sembahyang. Rama kasuwargan, kawula ngaturaken panuwun bilih pangandika paduka ngemutaken kawula kedah gesang setya netepi janji dhateng sesami minangka wujuding kapitadosan dumateng paduka. Wonten Sang Kristus Yesus, kawula sami sembahyang. Haleluya. Amin.